Iki menunggu 04 jalan kas mlebu lur iki motore kae lek abang-abange urung ketok kae lagi kok kadoan. Ah suratno to? Walah, saiki dhewe mlaku kuwi terus, stabil ya. Oke, kita parani rono lur. Ben Mas Uyek nang kene, soalnya Mas Uyek jalan kas parkir iki bisa ngenteni Budiman iki ya. Dikasih ya. Jangkrik diguyur rasa nutup aku. Iki lur motore lur. Langsung ngelampu. Ngelampu meneh. Sangar iki. 76.04 tujuan Surabaya Patas. Wis merapat terminal Giwangan seko Bandung angkatan jam 1 bengi. Tujuan Surabaya. Awas. Mau kemana Mas? Oh ya, nanti situ Budiman Anu Haryanto. Halo ya. Yo, parkir. Tak parani. Wuh, kayak tentara nih. Tujuan Surabaya. Wes merapat, guys. Boys banget iki motor iki pancen. Angkatan jam 1 bengi. San, Mas Sarjono. Oh ya, wes. Tunggu situ Mas sama Mbak-mbak itu loh. Itu Mbak-mbak dua itu. Nah, tunggu situ nanti bisnya Haryanto. Pati bumi minatani. Mana Mas? Pak kula tangga jenengan mawon. Ayo Mas. Ayo nonton 76.04 lur. Aku angel iki karo nyekel kopi iki. Iki mau tujuan Pati Semarang parkirnya kene iki lho. Mau batik iki dina apa to batikan iki? Anjurane pemerintah. Dari sapa? Iki nek pamane ngono iki pemerintah kon batik. Oke, masuk. Iki lho wis merapat 76.04. Merapat nang terminal Giwangan Jogja. Di wonge mau. Bu Andi to. Supirnya Andi guys, suwe banget ra ketemu saiki mlaku Bandung, masuk. Wis kecapean iki, impiane nggo mlaku Bandung mantep. Akhirnya wis terlaksana le mlaku Bandung. Wis bisa tinggalkan keluarga. Wis tak kembali tak tetep di Bandung. Puter balik ya? Puter balik. Mlebu Bandung jam piro, Mam? Setengah 10. Ya lumayan, bisa leren. Lerennya piro? Jam 12 ya, kok Bandung? Setengah 12 ya? Setengah 12 jam terakhir. Berarti leren rong jam. Lumayan, atau malah juga ini malam minggu. Macet ya? Kok gak macet, Mas? Apa? Gandengan tok. Oh, gandengan tok, cuma rokoknya telat. Tapi pendapatannya piye, Mas Andi? Pendapatan. Oh, bengi ngulane piro? 6 juta punjul. Ya enak lah. Yo, standar lah. Lah. Oh, 5-6 ya standar, 5 sampai 6. Yo, sopo men. Iya, saiki wis oleh piro jare? Mung yang ora tekan. Ora takon. Sopere si jenis apa? Mate temajan. Wah, wonge turu wonge. Turu. Jatah gawe nang ndi engko dhek? Jatah gawe nang Solo. Oh, Solo. Sampean Solo Surabaya lare. Mantap. Iki gawe saka ndi mau? Aku mau pagi Ciamis? Oh Tasik? Ya, Banjar? Oh Buntu. Oke, berarti keseleren. Oh iya. Berarti ganti. Fleksibel. Fleksibel, mantap. Siap. Sun ya? Siap, bos. Mas Andi. Sensasional. Itu 6.04. Bonekane saiki wis luwih teratur, wis ana boneka-boneka. Siapa? Uyak toh? Kaya toh? Apa nih? Mata. Mata
Oh, ini anaknya golek iki. Wah, waduh, anaknya suara ketemu mae iki. Ketemu nang terminal lur, momen mengharukan, guys. Wes malah enak momen mengharukan barang. Munggah, munggah. Oh, ekonomi. Hah? Piye? Piye? Kabare warga ku, Mas. Wah, iki ora ana nomere. Oh, iki ora ana nomere iki. Rombongan, wah, ternyata do milih naik ekonomi, Lur. Dadi patase didiamkan aja. Ora enek poin, durung poin. Rombongan iki melu ekonomi, Lur, luar. Sik, sik. Burung rezeki ini Mas Andi dan kawan-kawan. Yang di mau Andi ini? Enggak bes apa ya? Orang ketok nang ijen. Ditempel mulia? Ya? Terus? Ada cuma punya jernih. Tapi enak mau. Ora apa-apa nek Surabaya, Mas. Kecuali Jogja. Ora apa-apa, kondektur kan wis pemain, kudune wis ngerti. Ya wis ngopi, Rong. Gaweke, Jo. Oh, iki sing gaweke lah tenan. Iki bidadari terbaru terminal, Mbak Diah. Wah. Hah? Lah wis tuku ya, kowe mau jarene entek. Wah, iki bidadari terminal, guys. Sensasional lagi. Eh, IG ini apa? Di-share no, di-share. Jenenge apa? JYZJPN. Apa? JPN? Jepang? It's me JPN? It's me DPN. Oh, ya kuwi lah guys, nek ora mudeng ya kowe rene takon dhewe, guys. Gila artis terbarune iki wangen. Iya kuwi. Iya bener. Sing selalu manis nggaweke kopi terus soalé. Wih, wis suwe to mlaku Bandung kowe? Sesasi. Oh, lumayan. 10 dino. Oh, ana acara. Dadi iki sementara apa? Tapi ana rencana arep nyekel Bandung terus. Masuk. Mantep iki Mas Andi nek mlaku iki jos iki. Komplit dadine gayeng. Krune penak kabeh, mantep. Iya, masuk. Kondektur ya ses. Motore iki lur 7604 saiki lumayan boys. Soalnya lampu-lampune ungu ya toh, kawit dicekel zen kae. Tangi turu langsung banting wadah rokok, sensasional zen iki. Hah? Jam 4. Saiki kok. Aku ngetan jam 10-an. 11. Iya, urung mlebu kok. Apa wis mlebu? Iya, Zen. Sehat. Waduh. Iya, pasangan karo Andi piye? Perasaane Randi perasaane piye? Perasaan piye? Jelas. Statusnya anu ki galau. Neng dia. Ya. Ngelih deh ngelih. Jaluk mangan. Sajane kurang. Zen jaluk mangan guys, kita tinggal sih. Ini tapi poin-poin terus leker ki mantep ki basic. Ya ayo kembali.